Myang sasongko payahnya lakyo lumaras mangarengka pareng puri yakti ono Sermandoyo Mandoyo Sekaring Keswo kapitaning Sarya dening Wangkawa Andra sumembur saking salira sang sekaring malendra lela lela resang sekaring malendra sukmeng nala prum setyo asmara dewa dewataning sukmengna salira madibya dibya sang noto ngandiko alon om mastunomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado, Kakang Resi Kaniko Putro, sawetawis lenggah wonten ing Kayiwangan Bali Martiyu Kundo Manik, sarawundika Kakang, ingeng rayipun Manik moyo ngaturaken pasegan, ponokrami kunjuk kersanipun Kakang Resi Narado, Kakang Resi Kaniko Putro. Awer kencang warudoyong, pak pak pong, buk bolong kali cude, sapa sing gawe, nene nggih di. Sampun kula tampi akan nyoba mbaka ngraos sing manahipun ing ngroko ing sithik pangdal-dal asung pambaginipun madheka Adi Pramesti Bathara Guru dhateng ngroko pun Bathara Antarada saha sawan kula tansah pinanganing kawidadan ing sambikala namung kepareng kok ingkang ngroko ing sithik pangdal-dal kepareng ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngroko kunjuk ngersa madheka Adi Pramesti Bathara Guru kula tampi karya bombong raosing manahipun ingkang rayipun Manik Maya Kakang mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Resi Narado ah nggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun makanto ing sithik pangdal-dal wonten ing datul ya Kayiwangan Suralaya menika Adi Pramesti Bathara Guru apa dene sira Bathara Indra sawetara nggone sawanan ning ngarsaning panjenengan ulun
prayogakno ngriro ngadep Atmaja Ulun Bathara Indra. Nuwun ngestaken dawuh pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Bathara Surapati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektenipun ingkang putra pun Bathara Indra kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi pukulun. Sesembahan kula pukulun Sang Hyang Bathara Guru Indra Ulun Tompo. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana Bathara Indra kula bundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Apa dene sira yama dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nuntun nun inggih pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun yama dipati. Napa kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektenipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi pukulun. Iya yama dipati lan tumrakarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lan tumrapa marang jeneng para kuluk yama dipati kula bundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Penyarikan prayogakno nggonira ngadhep ngarsa ulun penyarikan kawono pun pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun penyarikan. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap cenila paduka Hyang Adi pukulun. Ulun tompa karya bombong tiasulun penyarikan ora liwat prayogakno nggon kita ngadhep kawono pun ngestaken dawuh Kakang Narada Kakang Resi Kanika putra sawetawis lenggah madaning Bali Martya Kunda Manik mesthi kemawon kaget sutaning penggalih paduka Kakang Resi Narada krana dinten sak mangke ing ngrayipun Manik Maya ngawontenaken pepanggihan madyaning Bali Martya Kunda Manik. Mongko menika sanes dinten pepanggihaning para Jawata ingkang pendhak-pendhak tansah dipun wontenaken wonten ing Bali Martya Kunda Manik Kakang Resi Narada. Mestinipun mekaten di gurawalan raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal sasamunipun kula nampi dawuh timbalanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Bila rikalenggan samangke kula katimbalan sowan wonten ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Atas menapa kagiat raos sing manahipun ingkang raka sasamunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kunda Manik teka kathah sangganing para Jawata para widodara widodari ing sami ngempal wonten ing madyaning Bali Martya Kunda Manik menika. Kajeng nobile paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngawontraken pepanggihanipun para Jawata malah samangke gandeng ingkang raka sampun keparang sowan. Tumunten kula cumadhong dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa di dening dika ngawontenaken pepanggihaning para Jawata? Menapa wonten bab ingkang magepokan kaliyan jagat raya teka paduka ngawontenaken kawontenan wonten Bali Martya Kunda Manik menika Adi Pramesti Bathara Guru? Kakang Narada, menapi? Sasampunipun dika kakang paring dawuh ingkang mekaten ingkang rayi pun Manik Maya diombabaraken menapa ta wigatosipun dene ingkang rayi ngawontenaken pepanggihaning para Jawata Kakang Resi Narada. Ah menika langkung prayogi mugi andadosna ing kawuningan ingkang sawetawis dinten para Jawata ketingal jenak miwah ayem tuwin tentrem anginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak nanging boten kados sak gedhakan dinten mangke sampun wonten tigang dinten etang kelenggane nggo dinten sak mangke menika kayiwangan kadidene ketaman goro-goro. Kakang Narada, menawi Kakang Resi Kanika putra menika mangertos menggah menapa ta sababipun dene kayiwangan ketaman goro-goro ingkang kados mekaten goro-goro kayiwangan menika kala wau tuwuh saking menapa lan sinten ingkang ndadosaken goro kegaraning kayewangan. Keparenga Kakang Resi Narada paring pangandikan dhateng ing rayipun Manik Maya Kakang Narada. Ah dalah. Nuwun sewu lho Di. Mboten ateges kula menika badhe anduwa dhateng kepareng paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten tuwin. Kula mboten badhe selak dhateng dawuh pangandika paduka menika babar pisan mboten dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi ingkang raka wonten nanyilaki dhateng sabda pangandika paduka Kakang Resi mekaten. Inggih. Namung kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raka ing sidi pangudal-udal. Nuwun sewu, paduka menika dewaning para dewa.
paduka menika nalindraning para Jawata. Sampun malika mubah musi ing para titah. Nadyan lumampahing maruta, kutu-kutu walang ataga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka Adiprawisti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara kayiwangan kemawon paduka teka dadakan dangu dhateng neraka isih dipangedal-dal. Lha nuwun sewu menika mujudaken pandangan menapa panodi tumrapipun ing neraka isih dipangedal-dal di. Kakang Radu, menapi? Sinten tiyangipun ingkang mboten ngertos nadyan titah sak jagat menika sami prisa. Kula menika nalindraning para Jawata. Kula ingkang mangreh gesangipun para kawula sak jagat. Namung kemawon sedaya ki sami priksa bilih ingkang dados kami tuwaning kayawangan menika Kakang Narada. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos kami tuwaning kayawangan sesepuh ing kayawangan Suralaya. Inggih menika Kakang Narada. Nadyan estunipun kula sampun mangertos nanging menapa mboten langkung prayogi. Menawi pemanggihipun ingkang rayipun Manikmaya kula cocokaken dhateng penggali paduka Kakang Narada. Dalah mekaten to inggih kasinggihan mekaten Kakang Resi Narada. Ah inggih inggih namung kemawon mugi dados ing kaweningan mbok menawi wonten gesaipun pemanggih samangke sampun kinten kula menika badhe wonten nglangkungi dhateng pangwaos paduka Adiprawisti Bathara Guru nanging sedaya menika krana kutunge nganalar cingkranging samubarang ingkang sinandhang dhateng neraka isih dipangedal-dal. Kakang Narada mekaten keparang radi mingset anggen kula ngabiyantara. Kula semanggaken purbawasu ngaso paduka Kakang Resi Narada. Ah nggih, ngestaken dawuh di Adiprawisti Bathara Guru. Long-long lamyang linggang. Driya. Lirwang Candra. Kata wangan sumo ing jas katu rita limut kabiyataning roji ram remengdri yama namo kakko wongeng kakko ngeng wang wiseso Adiprawisti wonten timbalan ing adawu kakang miturut sak pangertosanipun ing neraka lho menika namung pangertosanipun ing neraka sing dipangdal-dal. Kakang Narada kasinggihan mekaten gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan menika kapirang dhateng pinten-pinten perkawis tunggal wontenipun lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara mongko adat lupi ingkang sampun kelampah menawi wonten lemah sangar kayu aeng tumuli paduka Adiprawisti Bathara Guru ingkang murba masesa dhateng kawontenanipun jagat. Siti ingkang sangar menika kala wau tumuntun kapendhet, kapamanaken wonten ing kepat kepanasan wondene. Kayu ingkang aing menika kala wau weksa kala wau dipendhet wonten ing kayiwangan kinarya umpak ing bale Marti Kunda. Menika di kasinggihan Kakang Narada, nanging saking panginten kula mboten wonten
lemah sangar kayu anjing dadosaken goro-goro wonten ing kayuwangan. Nggih, ing ngangka kalih. Inggih menika menawi wonten setunggiling pandhita ingkang malik tinggal. Tegesipun kados pundi? Sing lar saking adek-adeke kabrahmanan, sing lar saking adek-adeke kapandhitan. Tegesipun nerak pacak nerajang perbatang tumindak angkara Budi Candala. Menika ugi dadosaken goro-goraning kayuwangan. Namung semantara jagat menika mboten wonten pandhita ingkang nedheng malik tinggal menika babar pisan mboten. Ing angka 3 inggih menika setunggiling satriya ingkang nilar dhateng kasatriyanipun madeg Brahmana menika ugi dadosaken goro-goraning kayuwangan. Lumpiyan ingkang sampun kelampah. Inggih menika lampahipun wayah paduka ing Madukara pun Arjuna. Anggenipun dados pandhita wonten ing pertapan Ngendra Kila peparab Begawan Cipta ning dhuk nalika semantara ugi dadosaken goro-goraning kayuwangan. Ingkang salajengipun mlayu wonten satunggiling titah ingkang nerak pacak nerajang perbatang minggah dateng kayuwangan kepengin ngungkuli dateng pangwaosipun para Jawata menika ugi andadosaken goro-garaning kayuwangan. Contonipun sinten kakang? Tasih wonten sambung rapetipun kaliyan pun cipta nggih menika Nalindra ing Imantaka Prabu Niwata kawaca anggenipun kepengin dados nalindranipun para dewa menika saestu adamel goro-garaning kayuwangan. Malah dadosaken bingung ing sangya para Jawata wekasan meh kemawon Suralaya bedah duk nalika semanten menawi mboten saking pambiyantunipun waya paduka pun pamadya sak mangke kayuwangan sampun mboten saged kinukup saking pengamukipun Prabu Niwata kawaca. Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten. Tah perangan ingkang sampun aturaken menika kala wau saking paninganipun ing Raka Sidik Pangudal-udal menika mboten wonten di dados engko sapriki kemak menika paduka dipanasti Bathara Guru menika ngraosaken goro-goro ing tumanduk wonten ing kayuwangan hawa sumuk ing kados mekaten menika kala wau kula nuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah ingkang ngeroko dereng saged anjajaki dhateng menapa ingkang nglampah wonten ing Janaloka. Ung mastu nama sidam sekaring bawon langgeng Kakang Rodo menawi telu mekaten menapa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ngersanipun Kakang Resi. Ah, bab ingkang menapa? Menawi mekaten nuwun mahapunten. Cetha menawi Kakang Resi kirang lantip panggraitanipun tuwin kiranging panaliti. Lho, sababipun? Krana jagat sak mangke nembe wonten kamontenanipun titah, muganipun titah. Ingkang sak mangke badhe wonten magepokanipun kaliyan kayuwangan. Moganipun titah ingkang wonten magepokanipun kaliyan kan Suralaya menika tegesipun wonten pamutaipun titah Pujangkara. Ingkang sak mangke badhe minggah wonten ing kayuwangan badhe nyuwun satunggiling uba rampe ning kayuwangan. Namung kemawon kakang ingkang dadosaken kagiyat sotaning manah kula. Teka titah menika kala wau dereng saged kula jajaki. Titah menika kala wau sinten? Krana saking paningalipun ingkang rayipun Manikmaya titah ingkang badhe minggah wonten ing kayuwangan menika sareng kula tamataken. Saha kula waspaosaken kanthi netra permana jati teka tasih katutupin rongning salomba. Katingal dereng cetha pasuryanipun titah menika kala wau namung semantena mrai mboten lepat saking pangintenipun ingkang rayipun Manikmaya. Titah ingkang badhe minggah wonten ing kayuwangan menika sak mangke sampun dumunung wonten ing repat kepanasan Kakang Resi Narada. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya kurdha kura rek kagiri kiri ora nanggono magawe gelari rawang-wang sidhem madaning paling marcu kundha manik nalika semanten sangganing para Jawata para Hapsara Hapsari samyami dangantaken pangandhanipun Sang Hyang Jatimurti
ingkang paring dawuh bilih wonten titah ingkang sampun prapteng repat kepanasan ing cipta arsa minggah wonten ing Bali Martya Kunda. Dadya dintrimadyaning pasewakan kadewatan ing Suralaya. Datan mubah, datan musik nadyan gegodhongan tanang ngubah. Samirana datan mambah. Sang Hyang Manikmaya meger-meger nganti kaya Pratima kencana, Pratima tegese golek kencana Mas. Melenggahi kanyupi nangka wardu kanyut ujari waganten wardu jarwa kecoh kinang udurung abang itu udurung manding dasaring bertolo tasaru geger njobo ombya ing sang yopo lo jauh tinggi samyang gantung sibu samyalok yentono titah saking jagat ing minggah wonten ing kayiwangan nenggih atmajanipun kilo rasemar bodronoyo kilo rapi truk kandung bolong sumawono kilo rabagung ing sawantun miyak sangganing poro jawa to poro hapsoro hapsari dadya geger ing samya muni omah mring para umbyaing para jawata e kanca pihak-pihak ana daya ana titah munggah nang kayangan wene dalan jawa nek dalan wene dalan silaniro ngang
aja makan astane ro kale. Astane ro kale pisan. Yen ngandika magawe opronto. Yen ngandika magawe opronto. Kakang Noto, menapi? Doro dasih rantam maning manaipun ngeraipun manik moyo jumbuh kanan menopeng sambung lah aturaken dah wah lah cocok penjenengan paring dawu bila tiba-tiba wonton titah titah yang jagat yang mbak minggah wonton yang kayuangan ini ini apa mboten klentu ini yang minggah menika mboten pangling menika rak pono kawan titah nuin sewu ini ngasor derajatipun namung pono kawan derajatipun namung titah sewantah namung kawula lah kok derajat minggah wonton yang kayuangan monggo tanpa tanglima ring sadèrèngipun Kakang Rodo menapi nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Ah, menika langkung prayogi. Kakang Rodo katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kalian ponokawan ingkang sowan. Ah nggih, adhikira kula sumanggaaken. Ponokawan Petruk padha kanthi raharja sak praptaniro ponokawan. Nunamit pasang Kalimantapi tinebine iki lho dene demawa ing tawang-tawang enepatno ing tulamanu sipulun kemareng kula ngaturaken sembah sumengeming mahabekti kula kunju iya ponokawan ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan Truk sing nukokke kowe bersikap sapa ya Bapak ikete Bapak aku tak bali nang omah ya, Truk. Ngopo? Ngajar Semar. Lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang kayangan kok disandangi. Apik kaya ngono kok mbedak-bedakke Semar aku blas ratu kok kaya apa-apa men disangoni training abang. Iki cetha nek Semar ketok nek areng ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon teko none Bapak ora teko. Lah ngopo? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko. Ah, semar-semari. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Truk. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit, aku celuk lambi meng nganggo kathok training abang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mule Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup kudu nganggo korden. Anggemmu ndasku sak genthong ya. Kok dadang nganggo korden? Ha wong ukuran iket kok 86 iki sirah apa? Uteke gedhe. Pono kawan Bagong, wonten dawa, panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene, muridé sapa? Sik, iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak aku somong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa iki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, wow, Mas Manik. Manikmaya. Mas Maya. Manikmaya komplit. Hei, Bagong aja sembrono. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita iya sekarang ini kok pada ke sound system ini Bathara Narada kami itu aneh kayangan wow sesepuh iya aja sembrono Bagong ini kayangan mengko ndak kualat ya
Gue nganti kowe itu minta sing ora prayoga ning kayangan, kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Diwas aku mau nguyuh ning pelataran kono. Hawi kok ngene abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik ora. Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Kono kawan Bagong Padarjo sak prap taun nira. Pengestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Maya. Iya ya Bagong ulun tampa. Pengestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane to? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Aku iki kita. Oh berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tak dari wis tau neng Banyumas urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dewe padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pengestulun tanpa nono Bagong, Inyong tanpa. Tangan teluras, goblok tora. Riko, Riko. Wek biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Pengestunipun pukulan Bathara Manik Maya, Manik Maya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong, ulun tanpa. Oh, ulun tenan ta, Dul. Heeh. Pengestulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, Pangulun. Iya. Prayoga nunggon kita lunggu. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lunggu wonten ngarsanipun ulun. Iya, Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi kok ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petro Kanthong Bolong Padarjo sak prapta kita. Pangestulipun ing Pangulun Rada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petra ulun tampa, Mas ulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ning kasantosan. Dalah. Bagong Padarjo sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Dora Narada. Dewa kok kaya jog-jog dengkulmu. Pengestunipun Pekulun Bathara Narada. Wilujeng, bekti kula konjo Pekulun. Ayo ulun tampa, Mas ulun tampan ana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu ora. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan ya, Tru. Heeh. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran ngundang iki wae, Tru. Ah, dengkul kita ora. Petro iki ngandani ya ngawur kaya ngene kok Kaum. Petro Kanthong Bolong Padarjo Saprapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pengestu lan tampan ana, kula pun dinggo jimat paripih. Bagong Padarjo sak prapta kita. Pengestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal e dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kanca Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Ngkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasino pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasino dudu ning Bathara Indra cip cip dengkulmu ngonjur tekan cip barang grup ya ulun biasa nonton film sampean lho Bathara Indra lho ulun ora nate gawe film wis kaca aku bingung tenan iki aku sowan dewa bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petro padha kantir harjo sak praptamu. Ha iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Iki nek kleru omong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Ndara Yama Dipati Pukulun bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong Padarjo sak praptamu. Wilujeng nering sambikala Pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nene nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e.
nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk padha raja sak praptamu. Majripun pulun penyarikan wilujeng. Bagong padha raja sak praptamu. Ndara nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane wae padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge penyarikan. Wo, Pak Carik. Wilujeng bekti kula konjo ndara anu pulun penyarikan. Iya Bagong, tak tampa pangestu tampan ana. Kula pundi? Bersih ta? Bersih ta? Heeh. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulan penyarikan kula tampi andhasaken jimat paripe. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipunutus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene. Ha niku ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku ra gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng nggawa gawe apa to, Pak? Petro, kula tak crito nggih. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus. Papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata. Nggih, hiburan, hiburan. Wah, iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Sampopo, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok ra dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garing penggaling para kawula. Mengkono Petro, nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel Happy. Santai wae truk le mikir truk ora sang ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke Taman Wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Tong riku enten dodol dawet, angkringan terus niku sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat. Enten kaya ban motor gedhe banget, dhuwur banget. Ning nggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Rodo kuwi sebutane apa? Ha mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dinggo renang. Papan dinggo nglangi. Sak piturute pokoke dinggo maem bebarengan kalih para kawula. Niki pun dadi. Wis dadi Petruk. Empun pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jeneng kuwi tempat-tempat sing dinggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget. Ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane lho. Nudeng kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dinggih taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe ki nek ngapusi ngono kuwi jajane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5000 ngono kuwi iki tikete iki diitung 5000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggemmu bapak ora iso ngitung lho. Ya tak kira ora iso mulai tak colongi. Anggrono kira-kira wong ngelak tak kae dit tuku es teh.
takon nukok ke susuai takon ngepek. Aku tuku rokok yo sak selop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng bae. Aku jadi pecat yo terus ora. Lah terus wigatine suwan ning kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketinggal sae wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dinggo karo bapak utawa tengkarang kadempel niku. Mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung le ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi? Tumuli piyambakipun emut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gangsa nami gangsa Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak iki mayang ora tek apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang lho karo anape kok gamelane ndadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jiane dan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijaki emoh ya. Ngawur wis kemar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Nah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sampun Prabu Piyang Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipundhawuhi dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun nggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun, dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikanteni bapak sekedhik arta dinggo pengenceng. Nek Hyang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken nggih menika gamelan Lokananta niku wajeng kula pede. Apa geng? Pede. Pede ya apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwale kok. Ayo rapas kok ya. DP kok pede. Niko, mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Kuwi areng ngecara ngendi kuwi ora bakal diweneh diparingi ngambil nek 7 taun sawise pentas ora. Ngoten mawon Pukulun. Kalih welinge bapak nek Hyang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih nyoni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nutuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene wong mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Rodo. Menapi? Kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pamapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda. Mila menawi wonten boten repotipun Kakang Semar menika mesti pun Adi Prabu Bathara Guru sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Mana tumrap kula menika satunggiling pa
kakormatan tumrape Ngadi Pramesti Bathara Guru. Ing ngatasipun Madeka menika kadang tinemu taruna nanging tasiripun penggalih dening kadang timun Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendhikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa, tindaking gamelan Lukanata menika dipun totaken para Jawata. Endra ingkang kadhawan supados ketutaken sak kanca rawangipun pun para dewa ketutaken lampahing gamelan Lukanata. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos Paduka Diprasi Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukanata, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar. Dalah Semar ngamuk teng kayangan Warataya. Sapa sing ngarwani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah mbebayani nih. Leres bukulun kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ta kok. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho gong nggon bokong ki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget terus langsung raiku biru. Ora nilai to? Ora. Kowe iki jan setan kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena aku teknik tak nggo golek dhuwit. Wo, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Iki nggih. Nah ngantos Semar menika mangke murka. Halo Cobi. Sinten iki badhe wonten kaliyan Semar? Nanging tumrap kula menapa ing dipun ngendidikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke riyen. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata Sang Hyang Bathara Ismaya nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sewantah. Mila menawi wonten jamak lumraing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng ubo rampe ning kayiwangan tontonan ing kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi Madika paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lukanata bari kaboyong wonten ing Karang Kajempel. Lha nek bocah loro niki nganti nyamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ha? Ora taya kowe. Petruk niki anggap kaya ngeten iki ning digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, ha, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora ora lho. Inggih Kakang Rudo, nanging tetep badhe kula mboten ngelilani menawi gamelan Lukanata kaboyong wonten ing jagat. Tah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun, menawi wonten menapa-menapa rada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mriku sampun laturaken lho, tunggak waru godhong dadap, rada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adhipun Renggalang kridanipun Petruk kalihipun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun pancen nyuwun ngambil gamelan Lukanata di Kakang Rodo kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti kemau mesti wae Petruk wis midanget. Nggih. Gamelan Lukanata kuwi tontonan ing kaswargan. Oh nggih. Gamelan Lukanata kuwi wujute ubo rampe ning kaswargan, ubo rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lukanata. Nyuwun mampun ten, Bul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mampun ten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tegese bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah. Titah swantah. Oh ngaten. Iya. Dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh.
Ibu paring akan nolong betul. Kono kawan Petro, ulun ora menajuk jani, ulun ora maring ake. Betul maring akan. Ura Petro, angge sampun betul nopo-nopo. Gong, piye? Piye sukses ora? DPD saiki apa engko? DP. PD ora. Di DP saiki apa engko? Anek wis siap DP nen. Ning wong iki gamelan uko nonto iki ora dikeparengake tedak ning jagat ora itu diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, nun. Gamelan uko nonto mboyain tuk diboyong marang jagat. Mboyain tuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ing Karang Kadempel Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan lu kono ento ora entuk di gawa ning jagat, ngoten? Iya. Nang nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten tenaje kali bapak kula ora wedi Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ini nganten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar ora. Mengentokaken maringaken gamelan loka nonton kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujar ora kaul. Noyah nayo baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki iki kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Kowe biyen ta iki. Kencang warudayang lho cah edian tenan ini ngarepe dewa kok salto nanda kena aku ban kuning karate nyepelek ke udah kanti dasar apa sampai orang ngebareng ake gamelan lu kan nanti digoneng jagat maka singgirnya Bapak Semar orang ngono kuwi pukulun Bagong ulun dewa kita ora boso harus ora peduli. Tak basa ana nek ngargahe mangkle Bagong ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candra Dimuka, Gong. Ya Candra Dimuka ngopo? Neraka. Wet. Tenane lho, tenan. Kuwi papan diku nggodhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong ora edan ora wedi aku kulino cedak geni gedhe wong kulino ngobong boto ora wedi aku panas wis ora pemban karo aku yen ngono kita wani karo dewa sing tak werdani apa mau Bathara Guru memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik ming disuwuni ngambil iki kelange apa ta kelangnya ada apa tak? Orang kelang, mengko gamelan lu kan itu tak kondur ke neng kayangan utuh sak kecere orang bakal ada yang cicir tabue ya utuh, orang bakal tak ganti gak ngapa aku yang duwe gamelan lu kodrim kamu lu kodrim kok tak pamer-pamer ke gue lah, piye kempule wana diduduk iso kaya wong getah hei, hei piye lang geleleng ning kempul cutuk iso mubeng gayor kuwi ngenani ndase sing kempul wong gamelan wesi dipamerke pamampan entuk mboten nek mboten entuk kula ora wedi lho kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina pun paringe napa mboten pikulun tetep ora ulun paringake kepiye. Wah, di, aku atur yang ngat lho, di. Bagong sampun ngantos mengatur menika, mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger mung diamuk Bagong rak saru dipun pirsani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye?
Balen ana pisan, Gas. Sampean muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampean kena mesti muntah getih. Ya to, mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Lho. Kuwi kon kon dringgo kok malah ngadeg ora. Parang mboten kok ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula itungi telung kedheping paningan. Nek pukulan tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyasing pangandika paduka wong adik pukulan. Maringaken gamelan Lokananta dateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh kulun. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep Indra tutupi Indra tutupi. Eh wong tutupi Indra aja nganti metu. Oh metu entek-entekke kuwi bintang filme. Aja nganti metu Indra. Bathara Indra. Kita bakal nampa duka saka kula yen kita ora enggal mangsul kelawan Bagong. Bathara Indra nur iki ngestakaken dawuh kula. Sawai ulun Bathara Indra. Wela we diandran. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anae Bathara Guru ki pira? Okeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa wae? Ulun dhewe mboya apal. Aku dunia hafal, kowe anae Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora hafal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon mbarepe sapa ragile sapa mbarepe sapa ya wis ben mbarepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalon panjenengan ing Iwang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ra. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karang Kadempel, aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalon panjenengan ulun. Apamu sing tawedeni? Ayo. Metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu tak lebokake ning kawah candra di muka. Oke, oke dikira aku wedi wong karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe? Truk, Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut kene. Ulun dawuh kelawan Indra kok ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan isih tetep neng kene. Lah cah pinter lah ya cah cerdas e. Ayo arep ngopo saiki tak jagani neng kene pukul sampean iki dewa wis malak lho kancane tangane loro kok sampean papat dhewe dobel ya sampean senengane dobel ya. Biasanya siji mungso, siji sampean mungso loro wae wani. Kendel wae. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya mau dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean terus saniki sampean ngelike karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso njabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulia wae.
kampel lang sisan. Wah, tadi ngapa iki? Teko. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawuh karo diprem sebatar guru supaya maring ngambil. Ya kuwi gamelan kok ana aku tak ureng-ureng. Aku nek nesu sapa-sapa tak ureng-ureng kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki dadari wudu. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Eh, widodari iki werna-werna. Kaya mburi kae. Widodari kok lemune ora jaman-jaman. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Ae bodi yo kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Engko ngopo ya ana widodari? Ah ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Aduh meh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan lho kono to. Nek ora diparengake tetep kula jengamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mboten. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah, ming mergo saka karep sampean, mergo sampean sengit karo titah wau, Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong-wong niku dosa tenan, ora sah cemplungke kawah. Deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng bakong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Kananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Hmm? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah. Mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean lair endok, ngerti? Ngerti ora? Sampeyan iku sing ragil dhewe dumadi saka Kuningane ndok. Padha kale iku lho. Kuwi iki ya dumadi saka Kuningan. Ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki ya ora. Wong arek teng cerdim sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tami joget. Kulite dadi togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Mergo nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebote. Tebokmaya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagering gunung pagering jagat sisih kulon karo gunung pagering jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prungkan iki. Nek arep nggo uruk mang bedhel wetenge Semar. Ha, terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi, Pukulun?
keadilanmu menyanti. Sampean orang tresno harus sedulur. Sampean orang tresno harus sedulur sing mangsio sio urip ning jagat. Meng disili gamlane kok ora etuk. Wong kok le marak men kowe. Ya Modipati, ajar kowe. Macem-macem. Aku dong tutuk le koja. Inggih. Ah, ngono. Lho, ya Modipati. Aduh pukulun kula malah teratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok njabut untumu modar. Ompong kabeh. Oh. Eh, ya ngati-ati lho ya Modipati, ngati-ati. Heh, sembrono tenan. Kok tekan semono kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejomaya kanu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ra kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Es anu manik maya, catur bojo. Nila kanca. Eh, ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awo dikira titah kaya Bagong Irawani gawe Kisisro kayangan. Tak enteni telung kedeping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta, aku ngising sanggondon. Tobat-tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho, wong kula ing ngajripun kaliyan Bagong menika menika. Wong dugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ing kemapan wonten ing Janaluka. Lah ya kuwi. Ah, lah di guru menika ya dipun suwun padhos maringaken gamelan Lokananta iki ora kersa iki lho malah. Hah, tumrap kula ingkang nyumet dateng kamontenan ing kayawangan ndadosaken geger menika paduka dipunawasi Bathara Guru piyambak Kakang Rodo. Menapi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu garap ala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah kula ingkang nanggel. Ah nggih, ngira ingaten kula semanggaken Yama Dipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar kelawan apa ing katindake dening Kakang Ismaya. Bagong melawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahno lan panjenengan ulun-ulun dhewe ingkang bakal nyemplung aku nang kalah candra dimuka. Nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Nurto, rapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan bukulun. Budhal ingkang padha sebengsun kundur ngedaton. Kula nonton ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarian. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Pikulun, Sang Hyang Bathara Guru, sigra mandhap saking Silakandha Waru binangun. Katambi gambaran bungkul kencana.
kayap sanggaring poro widodoro widodari poro jawoto hapsoro hapsari nalika semanten tindaknya sang iwang manik moyo lamun katinun saking mandrowo kaya tansah sesanti kamulyane. Pak Dalang nanging sak deringipun pun
nyuwun wedalipun Bapak. Kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ramyang nengkang sasongko kumanyar mangrengko rumeng puri mangken Mas Mas murubeng langit Mastu Rama Sideng. Awikna Mastu silang mringwang jagat karana Siram Tandha kawijesaning Bisana. Sono sinawung langwelo pesta masrih kantun lambang budha sinantur tutur. Katelo tulat-tulat mlelap ding paradya winusita upama pramiskara karana gyatu ing jaman purwa. Dinar ditameng lalata manggota kepasaning gupita. Tan pun renggeng pralambang matumpo-tumpo marma panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebyar dumadining wayang purwo berakaning kondoli narik luting boso dungeng kuno musuh rosul ninaraso ya karaos mulat salirohang roso wani pruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarwe musri nakup caing cari tulo bejewus gemelar jeruning pagelaran yoikus jatin amriksani pagelaran hingga purwo suryo condron darum yang kartiko pinurubo kudrating kawoso sahiratri yang idri bawono purwo tekeng tuksino gilir gemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad kedukulan tangkar temangkar krusin rambun kaya jawab pating kerembiak dadyo padangin kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan dari sang iwang rawi ingin asa merbahani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hanggeran ingkukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang iwang arko katun sama belak kenan kiri ngabang ismu jenar kabar bawah senari sang iwang basonto tanam tuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung kenemulan gendanu kasih ring prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kaulo dasih dene rasang upaya buga harap tegal sawai anglur seluruh tanah pedhete sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samene ana pinembagan samara wangi sang iwang arkasa ya dangu saya inggil
katus nari jagat puskatun meluk tuni mingke berapa padur gitu litan bulon senari jagat kang samrubil biyoto rebut tejo rebut kekuung para deritatan ono yang madani kekuunging padukuan yang peringapus ladana mengwujud padukuan para deritati arjo ayem tentrem kawulane matsinamatan doyo dinayan tunggal cipto rosokar solan karyani diso-diso banjar dowo ijeming karang kitri katingal jagung puhung ledung-ledung rombok terong robyong-robyong ui gembili sak kendi-kendi patut lamun kinaryo patut ladan bilih poro kawulo sabar tukuan peringapus samyo gemi nginyo ulah tetanem milo datra mokal lamun panci pendak kolomongso wis mangsaning panen katingal gumareng geng sanggyaning poro kawulo sabar dusunan ingin samyo suko suko pari suko mangun sukaning manah sak pinggiring padukuhan wonten balumbang wening dadya padusaning para sumirat padusaning para kawula kumrijik kang toya anjok ing pepanjuran dadya pasabaning para satumena wader pari wirawiri ulam tawes angu jiwat kenes hakarya sengsem kang samya tumingal nalika semanten sinten ing menika dadi kegunenganing padukuhaning pringapus mriku to warnane atmajaning Kelurahan Semar ingkang wuragil nenggih ingkang awasta Kiai Lurah Bagong ya sang cepot ya bawur nadyan laduk gecul kumarucul wis kondang lamun kladuk wani kurang geduga parandining mangke pinarjo dening sagung para kawula menika dadya kami tuaning padusunan pringapus krana gunya wasis maranata karukunan tuwin hadamel tentrem ayem ing padusunan milanadyan dugal kuwarisan parandene tinresnanan dening sagung para kawula sak padukaning pringapus risa juga Kelurahan Bagong nedeng lelenggan madaning pendapi alit bali wis maning Kelurahan Bagong nalika semanten kagat kadura wekasan dupi mulat trawipun ingkang rama nenggih Kelurahan Semar Bodronoyo sumawana ingkang rupa Kelurahan Nala Garing sumawana Kelurahan Petruk Kanthong Bolong jroning batos hanggung bombong dene ingkang rama iwah ingkang raka sampun kemareng rawuh madaning padukuhan pringapus panjenengan manggih Kelurahan Bagong datang kepareng amadhar pangandikan amung sakedap sakedap angunjuk sakedap sakedap adahar ing jawi andher mlebar sanggen para kawula padusunan mekambir mlebar yayah samudra datang tepi panjenengan manggih datang wonten piyos sing pangandikan tidem jinem madaning padukuhaning pringapus kaperbawan wingit wimbaning Kelurahan Bagong nalika semanten anyareng swaraning gamelan gethok-gethok biok kang tanpa gendhing mangambal-ambal ing antariksa dadya katondo bilih sak mangke Kelurahan Bagong ngarsa medhar pangandikan dadi kumanuwi jeling kulo pangandikan Kelurahan Bagong dereng kabibaring lisan
Sagar Pandan Pandan Muncar Tinon Lirga Kunang Di Tetan padang non ning mase wakan usana maneka warna Puspitengotiono Miang Bandra Sarwo Rukmo Renggeng manik noro noro wata Obro Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring teco laliwaran ler ki laci siring
nadit om wimbo kekandamre mingge katiuping maruto maruto mando saparan mangambar Ongas Ong Ong Nemangsuk ngono mangadilin uwe ono sasmintaning sun jagat wasisaning ubotoro semir mancin kurang ajar tenan usah siji gak bapak ini royo-royo tekan gini kok li nyeluk semir boyo bapak semar bapak semar wilujeng pak rawuhipun wong tua dibasani karo anak rasane neng ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rung adus wae, Pak. Sing ngomong rung adus apa? Iki mau kok arep siram atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku tanpa nono ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak. Dipun prayogaken nggih, Pak? Iya, iya. Ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon neng kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak golekke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga tole. Kamas. Kamas nolo gareng. Waduh, sian. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Ki kok Kang Mas Nala Gareng tata krama, etok-etok wonten pasewakan agung. Kang Mas Nala Gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun, Kang Mas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripendayan ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah, Kamas. Iya, iya wis ora kurang prayoga. Kamas. Kamas Petro. Wilujeng rawuhipun, Kamas. Wah. Anteng atiku, Gong. Ayem anteng. Aku tok basan iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mbok gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya nganguk-anguk lawanging swarga. Mengkono ka, Mas. Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng ka, Mas. Prayogaken ya, Mas. Ya, ora kurang prayoga. Sabar, sabar sedelo Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya, iya.
Ya, wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karang Kadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami, bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kagete ngatiku Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu iki jane eneng ngopo? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk iki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten, bapak. Wonten atur ing badhe kula unjukaken kathokipun bapak. Basa ora petoe gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten bapak. Ingin sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Diagung Pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ing kaprajan. Datang Bapak Semar upamiyo ai. Upamiyo. Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa bapak tok petuk nganggo